Oh iya, HP ku carry. Sampean kepengin ndi, Pak? Apa tuku HP, Bu? Hah? HP? Loh, sampean kan wis di HP to, Pak? Nek HP tuku neh iki lho. HP nukono sapa ayo? Ngaku. Wong ki mbok aja berburuk sangka terus ngono lho, Bu. Sekali-sekali ki utekmu iki positive thinking ngono lho. Alah, thinking-thinking apa? Sing HP tuku HP ki Pak Mandur, Bu. Omongin kok abi dikekno aku. Lah lha apa rek dikene sampean iki? Nah, omongnya ya bonus. Proyek sing kono ki wis rampung terus sukses ngono lho, Bu. Wah, cocok iki, Pak. Gua kon nukono HP iPhone, Pak. Gua tak nggone aku. HP iPhone ini larang, Bu. Paling gak regane puluhan juta. Lah Pak Mandur dhewe lho, HP ini agak rego 3 juta ya 4 juta. Lah ono kan aku paling rego 2 juta tok. Yo gak apa-apa, Pak. Lah wong yo awean kok. Wis tak njupuk HP ku sik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Nana. Kaya emang enek wong assalamualaikum. Kok gak enek? Halo Mbak Nana. Halo bos, sampean apa ngejak metu aku saiki aku iso. Soale acaraku dek mau gak sido ya bos. Siap. Oke Mbak Nana. Yes. Kapan meneh iso lunga karo Mbak Nana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bos. Kenara kene, Bos? Kenapa, Bos? Nggih. Piye, Bos? Situ mangkat tuku HP saiki. Sepurane ya, Bro. Dino iku aku ana acara mendadak iki. Terus piye, Bos? Bos, unjukane panas nopo dingin? Gak usah repot-repot yu. Saonone wae tokno kabeh. Ora kacek, jenenge ya padha wae. Piye, Bos? Situ mangkat saiki apa ora? Lho, Bos, disambi. Suwen ya yu. Anu, Bro. Terpaksa tuku HP-ne gak sido. Tiwasan sugatane tak tono kabeh. Malah gak sido ditukokno HP. Halo Mbak Nana. Anu ya Mbak, aku ame pesen roti ulang tahun. Kanggone saiki. Engko tak jipuke ya nak dadi. Sepurane yo yu, aku gak iso ana acara mendadak. Tulung Mbak, iki tak nggo ulang tahun bojoku kok. Tak nggo kejutan. Piye yo yu? Alah iso Mbak. Ya wis engko tak usahake yu. Lah pira Mbak? 200.000 yu. Ya wis Mbak, suwun. Yes, Bro. Lanjut pamit sih ya. Ya, Bos. Piye Pak, situ? Gak sido, Bu. Dino iki aku gak iso ditukokno HP Pak Mandur. Omongnya wonge ana acara mendadak. Padahal ngono iku lho sesuk wong wis berubah pikiran. Mbok sido ditukokno mbok ora. Tenang wae Pak. Nih, aku kei dik 200, kok beres. Gua apa, Bu? Wis to, gowo rene. Ya, Bu. Tak jamin sampean dino iki sido ditukokno HP, Pak. Tenane, Bu. Kandhani yo. Wis ayo. Halo, bos. Sepurane aku gak iso metu bos. Duh, lah kenapa? Ana acara mendadak. Sepurane ya, bos. Ya wis lah. Piye, Bos? Yes, Bro. Ayo mangkat saiki. Piye, Pak? Terbukti ta omonganku? Iya, Bu. Kandhani yo.